Niki nembe salaman saniki. Lah lek salaman ngeten, Mbak. Supaya awake dhewe gedhekke rasa syukur dumateng Gusti Allah nggih. Niki lak cobi ningali astane. Nah niki to, niki ngeten. Niki drijine kabeh pinten? Gangsal. Gangsal nggih. Kenapa karo Gusti Allah driji iki digawe pisah-pisah kok ora dadi siji ngeten? Duka pripun niku, Pak? Mang ngeten tapi. Ngeten. Ngeten. Pamrih napa? Men niki ini akhirnya iso ngene. Guyone ngono. Aduh, bar iki kudu wudu aku. Pripun? Niki dirijine lak 5. Ngeten. Jan yo 5 to. Nggih. Men iso Supaya salaman. bisa. Lah, lek salaman iki kan begar ngeten. Nggih. Nuduhke iki keagungane Gusti, Nggih. amun iki pisah-pisah ngono, terus akhirnya iki dadi lan ngene. Ngene. Nah, Gayaane padine sir nyekel lho, Pak. ora tak umbah 7 dina. Bu Kesi, Pak Yoyo, ya Allah, suatu kebanggaan saya bisa hadir di sini. Derekne Pak Yoyo di acara wayang kidulan Gebiar Budaya Mataraman. Leres. Nggih. Terima kasih banyak buat tentunya apa ya, Pak Bupati. Tadi sudah pulang kok, tapi tadi sudah ketemu sama saya, alhamdulillah. Nggih to. Nggih. Alhamdulillah. Terima kasih banyak buat Pemkab Ponorogo tentunya. Pariwisata Provinsi Ponorogo. Nggih. Jawa Timur. Iya ngono. Nggih. Lah Ponorogo kan Jawa Timur tuh. Nggih. Kita sampean lek omong kok salah-salah aku grogi karo aku kita. Ya Allah, Pak. Nggih. Grogi sumpah kula. Alah, ora apa-apa. Kepanggih malih kali jenengan. Oh nggih, syukur. Nggih. Yang kedua kali nggih, Bu. Nggih. Kangen lho Pak kula. Kangen. Awakmu muni kangen jariku langsung teles ngono. Kula niku kangen kalian jenengan ning apa daya to, Mbak. Kula isone mung nonton teng YouTube, jenengan yen pentas teng pundi-pundi kula tingali. Kula anggere jenengan niku pamane nembang tambaban niku. Aku iki tukang tambaban. Kula lagi menghayati kali Bu Kesi HP langsung saut. Delok apa? Tenang Ayo Pak. ndi karo aku? Ayo kowe ngono. Ngoten. Nggih, ngoten niku. Saya tutup Bu jenengan cemburu to Bu kali kula. Ora Dek Silvi. Pripun? Jujur wae yen ngene lho Dek. Pak Cahya pun tadi ku memang idolane ku sampean. Nggih. Dadi api-apike wong wedok ya. Ya, api-apike wong wedok iku ngendikane Pak Cahya, lamun to sing lanang kuwi oleh seneng karo wong wedok liya ning bojone ku ya merestui. Kuwi api-apike wong wedok, Dek. Ora enak sing kaya Bu Kesi. Kayak ngono lho Pak, luar biasa. Sik, kok tepuk tangan apa Mbak? Padahal Kok mendukung iki mau Pak Cahya karo Mbak Silvi. Iya. Ora sampean lek ngendika piye Bu Kesi mau sayang? Piye sayang? Alah wis ngono sama sayang. Aku biasa nyeluk bojo sayang. Raden Janaka nika teng wayang kan figur tokoh sing ganteng, santosa lahir batin, sekti mandraguna, ning ngendi-endi diedani wong wedok. Nggih. Lah, Dewi Wara Sembadra niku ibaratnya nggih kula. Dadi suatu kebanggaan kalau seorang Sukesi atau Dewi Wara Sembadra iku iso ngrabekne bojone karo wedok sing ayu jenenge Silvi Kumalasari. Ketoke omongane ngono kuwi kaya ikhlas-ikhlasan ning atine panas itu. Ya Allah. Biyen. Guyon no Pak tabungan. Hah? Tapi namung guyon. Mana kula manut guyon kena tenanan yo oke. Ya Allah. Mbak Estu jenengan Wes, wes. Dek Silvi, Halo. wes ben seneng atine. Awake dhewe nyeneng-nyenengke Pak Yoyo, etok-etokan wae ya. Wes diseneng-senengke ben dawa umure. Amin. Ben semangat lek ndalang ben semangat. Iya. Nggih, ngaten nggih Pak nggih. Nggih kudu dawa umure mergo liyane ana sing dawa ya. Silakan menyapa warga masyarakat Ponorogo Sumoroto dilenggahi kalian Bayatno barang menika sesepuh dalang. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Kagem masyarakat Ponorogo, tentunya warga Sumoroto, terima kasih banyak sampun hadir ningali wayang kulit. Mpun kondur sampai tutuk lho nggih Pak nggih. Pak Bu, iki dalange jan jos. Sinden-sindene nggih jos. Nggih. Wis mugi-mugi sedaya mawon ingkang sami rawuh dhateng mriki pinaringan seger kewarasan, panjang umure. Napa ingkang dados gagayuhanipun panjenengan sedaya saged kasembadan Pak Bu nggih. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ya. Sik nggih pemanasan sik Mas Dar, coba tindingane Mas Dar. Ayo. Pelok 6. Ayo nggih. Ayo. Ayo, mumpung sing ngendir nguyuh. Ayo nggih. Dimen ronggon dicame
Silvi. Dawuh. Lek aku ngapalne 7 dina iki pisan. Saestu niku. Kula sak jeke dadi dalang ora tau duet kali sinden nembang niki. Nggih, spesial kagem panjenengan kula tembangke. Alhamdulillah, sembah nuwun nggih Pak nggih. Alah sami-sami. Sik to ya Allah, ya Allah. Kok eneng ya wong lanang kaya ngono. Ning arepe bojone krayu wong wedok liya kok eneng lho, kok tega masyaallah. Biyen ketok apa, saiki ketok apa bapakmu ya Allah delok anakku sing saka pondok. Ayo, lek Brahma genah kok pondok saka Ngabar Ponorogo, ning pancen aku ki elek-elek ya kok pondok ning pondok Ramadan dadi. Nggih mung sesasi. Posonan to. Posonan. Lah sakniki jenengan kula bebas nih Mbak Silvi. Wau sore pun rawuh mriki. Sampun. Nggih. Kok Terus- mung dilo to, Wau? Lah, kula bagi pokok amrih ndang cetuke jenengan ngoten lho niki. Oh, dadi wau sore kula dereng mriki le nembang mboten pati semangat ngoten nggih. Nggih. Sakniki semangat nggih. Kula padosi jenengan kok dereng minggah-minggah ngoten Ah, wis. nggih. Tak ndang kalih sik engko bendang. Kula ajeng minggah pripun tangan kula diborgol kali Bu Kesi. Tapi tenang mawon Mbak Silvi niki bukesipun kula jujer. Ten panggung niki mboten apa bukes niki pun los pokoknya. Los, nggih. Kalau di panggung Pak Yoyok milik umum. Kalau di rumah kagungane bukesi. Nggih. Los. Upama jenengan nanti badhe roman mesra nyanyi kali Pak Yoyok los. Kan kula jujer niki. Niki nek ngompore ning kene Nggih, Pak. sik ning omongane Mbak Lucy ra penak. Kok iso aku milik umum padake WC apa piye aku iso. Tegese jenengan milik penonton gitu. Oh, nggih, leres nggih. Monggo Mbak Silvi sembang napa nderek kemawon. Lek nek jenengan ngersakne napa, Pak? Lek kula niku anu lho mboten nate berubah wit riyen ngantos sakniki senengan kula yen jenengan mergo kula pertama ningali teng YouTube jenengan jret niku ninggal katresnan. Wis niku tidak berubah kula pun niku mbok nganti jaga kiamat nggih ninggal katresnan niku. Niku nggih. Nggih, karakter kula nggih ngoten niku sekali tresna kalih wong wedok yo tetep kula tresnani terus bukesi pun putra papat tetep kula cintai. Mboten mungkin kula lereni kula pegat mboten mungkin yen nambah bojo mbuh. Lembes. Mboten Mbak Silvi mboten. Nggih niki lek ngoten kula spesial nih kagem jenengan niki, Pak. Dadi kula Nggih. modele kaya sing ditanggapne kula niki. Kaya sing disunati. Ha ya nggih, ora apa-apa nggih. Nggih, derek Pak Yoyok mawon. Niku riyen nggih. Tinggal katresnan nggih. Nggih, betul nggih. Nggih dibawani riyen Mas Silvi. Pun bebas nggih derek. Kangen kutan kok upama niku saged nggih. Ampun. Derek-derek kok bojo loro to, Pak. Nggih. Kangen kutan po omo Nano mong sliramu kang dadi telenging ati. suarane halus, piyayine ya cantik, lelewane milangoni wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil ora nek gethek cirine babar pisan. Nganti tekan atine barang ya halus. Temenanan. Kok swantene bening napa miki ngasta piyambak Mbak Silvi? Mboten niki saking panitia. Mikula ta niku? Duka? Oh, nggih mikula, lek mriki berarti mikula. Pripun? Mikula pas napa mboten? Penak, Pak. Penak alhamdulillah nggih. Ngono kuwi, parandene ning omah selenti Ibu Kesi ya. Senengane nakal, ora ndek kuping dislentik. Lah iya. Ana Ngelingono
kok mirip sinden tutik. Iki. Sliramu Seliramu natengan diko bareng Mbak tresno lahir terusing tenan. Biasanya aku lek karo Bu Kesi ra iso bareng lho, Nduk. Ayo iki. Lah kok niki kali kula kok langsung pas. Lah nggih kula mboten ngerti, mbok menawa suasanane Mbak Silvi, suasanane nggih. Ya Allah. Nggih. Luar biasa jenengan. Monggo ninggal katresnan sepisan mangke langgam riyin nggih to. Yang kedua saged dijaranke. Silvi Kumalasari ngunut Tulungagung. Yo. Nang bae kenape. Carane ngene iki. Os. Tulung aku. Aku Pak.
saiki tak jagongan dulu ya. Nggih, ngatomik. Ayo oke. Pripun ditaburi Madangkara bingung mboten? Merduk lho Pak saestu. Mergo sekarane dereng apal to. Nggih. Lah carane men apal Pripun? sing rodok kerep melu aku ya. Niku Nggih. carane nggih. Kapan-kapan mengke lek ning kula teng Solo kula tak dolan teng griyane jenengan. Estu nggih. Mangki yen dolan nggen kula dipasne pas bukesi teng kantor mawon dadi. Berarti kula ngubungi sinten niki? Biasane kan kula WA-ane kali Bu Kesi to. Ngubungi Larso mawon. Nggih. Nun sewu jenengan mangke ngantos sak telas limbukan to. Napa mung ngarep tok ngeten? Ngajeng tok. Bar niki terus kondur. Oh, berarti sak lagungkas bar niku jenengan saged kondur. Nggih. Bapak. Nggih, siap. Sembah nuwun. Niku Brahma Kesawan niku anak kula. Niki? Nggih, pun teng pondok niku Mbak Silvi. Nggih. Niki teng pondok. Nggih. Niki pas teng griya mboten. Mboten dipun antar kalian Pak Jainul selaku guru pondok Nggih. untuk melihat Bapak Nyandalang supaya tidak terputus untuk mencintai budaya wayang. Ngaten Oh, niku. nggih. Luar Ngaten biasa. niku. Nggih. Muga-muga apa sing dadi cita-citamu kasembatan ya Le ya. Amin. Dadi anak sing soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Muga-muga ora entuk ibu anyar ya Le ya. Ngoten niku doane jenengan iki. Lho, raya apik to, Mbak? Apik to dong aku. Muga-muga ora entuk bojo. Apa jenenge ibu anyar lah ya apik to. Tapi jenengan kan mau sing dibahas kok gak niku, berarti enten pandangan mesti ini. Eh? Lek pancen sak umur kula niku pandangan hidup. Mung dipandang tok wis hidup, ngoten nggih. Ngoten niku. Nggih. Nggih, niki berarti setunggal lagu malih nggih, Pak. Nggih, tunggal melih, nggih. Jenengan enten requestan malih? Mboten, nggih. Mbok menawi enten niki pamundutan saking Wiyaga Madangkara. Wah, nggih. Apa Mas Danang niku sing seneng anu, ya. Mbak Wir niku ayo nggih. Apa sing cara saiki ngoten nggih saged kok kanca-kanca. Napa? Kusuma Wijaya nggih. Kusuma Wijaya. Oh nggih. Kusuma Wijaya. Nggih, coba kaya apa? Lakon iki ayo. Madangkara iso ngiringi Mbak Silvi Kumalasari. Ayo. Mboten kula sing bangga niki, Pak. Saged nderek ning jenengan bangga kula. Wah, nggih. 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 Ya, diaturake coba kaya apa? Kusuma Wijaya. Kusuma adalah bunga yang indah, Wijaya adalah kemenangan. Semoga hadirnya Mbak Silvi Kumalasari di Ponorogo menjadi keindahan dan kemenangan untuk warga masyarakat Ponorogo. Boleh kata-kata ngeten iki angel lho Mbak Silvi. Ya, monggo Kusuma Wijaya dados yuk. Nggih.
Alhamdulillah nggih. Luar biasa Madanggara. Padahal mboten enten elektune lho Pak nggih. Napa? Tapi kok iso Jane mbiyen enek ning Klodol. ngoten niku jenengan Pak. Nggih tuku beras Mbak Silvi jenengan niku nggih. Iki kali nggih mbuktekke nadyan temu gamelan nyel nyatane nggih garap napa-napa nggih saged. Alhamdulillah. Dek Silvi, Dalem Bu. nyuwun sewu Pak Yoyo. Iki gandeng Dek Silvi bari arep medun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini. Kumalisara. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo. Eling ra, aku matur karo Pak Bupati. Pak Bupati, jenengan temokne Pak Cahyo kali Silvi, mesti jos geger gember. Ah iya nggih. Nggih, napa mboten Bapak Ibu? Nggih. Wah, iya ta? Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng, ning sampean atine ketoke kok peteng. Ora, tenang bae. Aku jujur Pak karo sampean. Yen aku iso nyenengke atimu, padha karo aku entuk swarga ngono lho Pak. Amin ya rabbal alamin. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dek Silvi saiki arep medun. Awake kudu foto bertiga, kiwa tengen. Ayo. Kameramen siap? Aduh, kita foto. Yo. Ayo. Saestu niki Bu. Ayo, sana kita. Wong loro tok aku rasa. Ora ben marem kenang-kenangan. Ayo dipoto Nadia ya kameramen. Diiringi, Jang. Diiringi. Iringannya apa iki iringannya api? Kok malah tepuk sakinah pripun to Pak? Seiringannya senjata apa iki? Kedong ngorek yo. Kedong ngorek siap? Yo. Foto deh. Nyun sewu lho. Kawula nuwun sagung para lenggah kakung saha putri. Menika adicara pawiwahan ingkang benten kalian padati pun. Pak Yoyo hadap sini dong. Nah, aku jane ora tau lho madhep penonton mulai. Demi aku. Oh nggih, nggih. Aku mosok ngadeg. Duduk. Nggih, duduk, nggih. Lenggah mawon Pak. Duh, ya Allah. Gusti nyuwun ngapura, nggih pun. Iki permintaanku ya Pak. Iki ora permintaane Dek Silvi. Iki sebagai tanda bukti yen aku ki tresno banget karo sampean Pak. Aku ndak melu-melu pokoknya. Marai keronto-ronto. Pak kok kapelan ya Pak ya bajunya? Napa? Kok serasi warna bajunya? Aja omong tak ambung pisan ora. Lah ngene iki aku sedhi jarak. Instruksi kok kene jan patut Pak Yoyo bojone loro sumpah. Mboten aneh-aneh mboten nggih. Ya Allah. Gayane pripun? Hah? Ya dirangkul to. Kekalian dirangkul to. Amin nggih. Tahu lah. Piye Pak Yoyo itu Kados tamu. anak Epi Mbak mawon. Ya pun. Nggih, matur nuwun nggih. Niki namung pas seduluran Bapak Ibu, mboten mungkin nggih. Namung pas seduluran. Nggih, sembah nuwun Mbak Silvi Kumalasari dan semua penggemarnya matur sembah nuwun nyuwun ngapunten nggih, Mbak. Sami-sami. Kula salaman riyen mawon. Nggih, monggo nggih ndherekaken. Lah. Sembah nuwun nggih, Pak. Kaya dilumen lah ya. Mugi-mugi saged panggih malih kalih jenengan. Janji ya. Janji nggih. Wis ditodong. Ayo, nggih. Insyaallah Pak, sehat-sehat selalu. Nggih. Kalian Bu Kesi langgeng-langgeng Amin. sampai maut memisahkan. Amin. Ning mboten kesusu kula nggih. Nggih. Dongamu medeni lho. Kan mau barang. Yo pokoknya sampai sok ngoten lho Pak. Nggih, sampai sok. Matur sembah nuwun nggih Pak. Nggih, ndherekaken. Nggih, monggo assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tering doa penuh cinta dan kasih kepadamu. Mugi-mugi langgeng, anggenipun bebrayan ngantos dalem pinaringan rahayu wilujeng. Sekali lagi para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Silvi Kumalasari. Ayo, nggih. Nggih, matur nuwun. Sekedhap menika kula selani kejawi pepunden kula, inggih guru kula Mbah Yatno Rawuh. Menika pepunden kula Bapak Ladikun Adi Kuncara menika ugi dalang sepuh. Saking laladan gundik, laung mugi kepareng rawuh lan ugi ngersakaken ngregengaken swasana atur pisumbang dandang gula ingkang menika sandi asma gelar budaya Mataraman Ponorogo. Monggo Mbah Ladikun menika kula caosi wekdal sawetawis. Nah, kula suwun para lenggah sabar sekedhap. Nggih. Monggo Mbah Ladikun sing lenggah.